Wek dikeloni ping pindho dikeki duit pira? 300.000. 300.000. Cash apa ditransfer? Cash. Cash. Dikeki bayar ping pindho 300. Nggih. Sing kelon pisanan apa kelon pindho? Pertama karo pindho. Sing pertama dikeki pira? Mbah lali ya. Ora mungkin lali, kowe ora mungkin lali. Lali, Mbak. Wong aku sing tahun-tahun pekak ora enake perkara apapun kelingan kok kowe lali ya ki wingi. Kayak pira? 200. 200 sing pertama, sing kedua dikeki pira? 150. Lah, lak tenan to, Kang. Aku kan wis ngomong bola-bali. Istri orang itu ibarat bunga yang cantik, tapi ada di tepi jurang indah, tapi susah dimiliki. Nek kan mbok uber, ya bonyo awamu. Bandiani kok ngeyel. Rek njaluk tolong. Jaluk tolong apa yo? Ojo DM. Lah nopo ora oleh DM? Wingi ngongkon dhewe kon DM. Aku wis payu wis ndek bojo. Wis payu to. Tak kira rondo. Duduk rondo ya. Ya wis lah nak ngono. Gak usah DM. Aku wis payu. Iya ya payu wah. Geger jane metak tawar malah wis payu. Gitu. Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Nek musuhe rasa mbok kene ya budal. Mergo apa rugi leh sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Wong kudu kentut dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Mas, Nyapa? numpang tanya, Arep teko apa? mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi. Masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Ya, Nyapa? ternyata omong. Nyapa? Tiba ini suami bodoh saurunge turu manfaate janung akeh. Masa apa ya? Cumacahi tambah wayu. Masa? Dadi awet enom. Terus? Apik nggo kesehatan jantung. Apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo. Menurunkan berat badan. Jonekno. Yung foto ya. Jodoh selara betah. Wah, ya. Jodoh jajal. Wah,